Sate kemawon, pripun pawarta Kula ajeng dongeng timon emas. Ing jaman biyen, enten mbok rondo sing urip piyambakan, boten gadah dulur lan anak. Amargi uripe piyambakan, mbok rondo kepengin gadah yoga. Saben dina rina lan wengi, mbok rondo njaluk donga dhateng ngersane Gusti Allah supados diparingi yoga. Lan mbok rondo nggih yakin menawi dheweke bakal diparingi yoga dhateng kusti Allah. Tanpa sangertine mbok rondo anggone ndonga rina lan wengi ing griyane niku dimirengke buta ijo sing kebenaran lewat ing sacedhake ekono. Banjur buta ijo nimbali mbok rondo supados medal saking griyane. Banjur mbok rondo kaget ten buta ijo ing ngajenge nggriyane. Sak sampune mboten wedi, Mbok Rondo langsung medal. Banjur buta ijo matur. Nek dheweke saged nulungi maringi yoga. Mbok Rondo mireng ngeten wau atine langsung seneng. Lan purun nuruti sing diparingi kalih buta ijo yen purun maringi yoga. Penjaane buta ijo ya iku menawi yogone sampun ageng dijalo ajeng dipangan kalian buta ijo Sa sampune niku buta ijo maringi winih timun sing gedhe ditandur kalian bok ronda Sawise niku winih timun wis pojo dukul lan woi kata. gale winih niku wau enten timun kang warnane kuning emas gedhene sak guling timun niku wau banjur pecah lan Ezero ne wonten bayi wadon. Banjur atine Mbok Rondo seneng banget amargi panjalukane sampun keturutan. Mbok Rondo ngucapke syukur dumateng ersane Gusti Allah amargi dongane wau sampun dijabahi. Bayi niku wau pakulitane resi alus kados kulite timun niku wau. Amargi laire saking timun sing warnane kuning emas. Banjur, bayi niku wau dijenengi Timun Mas. Sak sampune nganti gedhe, Mbok Rondo kelingan duwe janji badhe maringne Timun Mas dateng Buto Ijo. Mbok susah atine. Dina lan wengi Mbok Rondo ndonga supados angsal pitulungan saking Gusti Allah. Banjur, eng salah siji ne wengi, Mbok Rondo ngimpi ketemu kalian pertapa ing Gunung Gandul. Pertopo niku wau sing saged nulungi Timun Mas supaya mboten dijaluk kalian buta Ijo. Mekatan kalau wawu dongeng timun emas. Menawang wonten kekiranganipun, nipun. Kulo gendok bunga salsa bila alias bungi si milik iti. Nyon pangapun ten, Nyon pamit rumian ge kama sembah yu. Mata sembah nungon. Dadah babay.